sugeng dinten Minggu. Mugi panjenengan lan kula tansah pinaringan kasarasan. Sinaosa wonten ing griya nanging tetep nindakaken pangibadah dinten Minggu. Sinaosa namung mawi live streaming utawi online, nanging kita tetap nindakaken pangibadah. Kita badhe nindakaken pangibadah kanthi sesarengan saking griya piyambak-piyambak marek dhateng ngarsanipun Gusti. Kita nyiapaken diri kita sampun atus ngangge busana kanthi rapi lan siap nindakaken pangibadah. Kita badhe kanthi tuhu nindakaken pangibadah saking kawitan darah ngantos ing pungkasan derek ngidung ndedonga lan mirengaken lan begiluti pangandikanipun Gusti. Salajengipun kula badhe maosaken wosing pawartos pasamuan ing minggu menika nggih mekaten. Wosing pawartos pasamuan GKJ Jakarta Minggu 17 September 2022. Para sederek ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Sang Kristus Yesus, pradataning pasamuan GKJ Jakarta ngaturaken sugeng nindakaken pangibadah dumateng pasamuan ing griya piyambak-piyambak. Salajengipun teparenga kawula badhe ngaturaken wosing pawartos pasamuan ing dinten menika inggih mekaten. Setunggal Bujana Suci pradataning pasamuan GKJ Jakarta badhe nglajosaken Bujana Suci sadonya ingkang badhe kawiwitan ing dinten Minggu sekawan Oktober 2022 mawi online, Zoom, Google Meet, video call, lan telepon. Wadene cak-cakanipun badhe dipun jelasaken dening bini sepuh kelompokipun piyambak-piyambak. Kalih bina pra perkawinan jangkepipun pawartos bina pra perkawinan saged dipun pirsani wonten ing warta gereja dinten menika. Sumangga Bapak Ibu lumebet ing wekdal ening miwiti pangibadah ingkang dipun pangarsani dening Pendeta Insinyur Yoel Mowon Indrasmoro STH. Matur nuwun.
Pangibadah Minggu biasa kaping 26 menika kalampahan kanthi pengaken. Pilih pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing para sederek. Nunggila ing panjenengan ugi. Pangibadah Minggu biasa kaping 26 menika kaparingan jejer pangibadah boten namung kagem kapantingan pribadi. Pangibadah menika wasipun mujudaken pepanggihipun antawasipun pasamuan kalian Gusti. Nalika kita ngrawuhi lan kepanggih kalian Gusti, kita boten rawuh namung piyambakan kanthi kapentingan pribadi. Nanging kita rawuh minangka patunggilanipun tiyang pitados. Pangibadah boten gadahi tujuan kangge pados kemarmanipun diri pribadi, nanging kagem ngraosaken ngasorakaken diri kanthi peduli kalian kepentingan lan perkawis sing gesang sami ing satengahing patunggilan dalah tumrap sedaya tiyang. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita ndedonga pandonga pangakening dosa. Monggo. Rama kasuwargan, seminggu sepisan kawula tetunggilan kalian sederek-sederek seba wonten ngarsa paduka. Pinarak lenggah kanthi tumujuning panyawang ingkang sami. Jumeneng ugi kanthi paningal ingkang sami. Ngrepekaken kidung pamuji kanthi harmoni ingkang sami. Mengaten ugi ngluhuraken asma paduka ugi sesarengan. Rama kasuwargan, seminggu sepisan kedahipun sedaya ego kawula lukaraken. Temah ngrasuk nyatunggil dados satunggal badan kalian sagung pasamuan paduka ing bale gereja punika. Nanging kala-kala manah kawula tasih wangkot nggondheli kapentingan pribadi. Penggalih kawula ngrambyang mrika mriki ngantos kawula uwal saking patunggilan. Kadya gegelitaning badan ingkang boten sedayanipun saged manggih kasampurnan. Patunggilan boten nate sembada ing kasampurnan. Menawi boten sederek kawula ingkang nemahi pambenganing paladosan, inggih punika gegelitaning badan ing patunggilan
kawula ingkang sampurna prayoginipun kawula ngawuningani. Duh Rama kasuwargan, kawula nyuwun pangaksama paringana daya murih seminggu sepisan kawula estu saged ngasoraken diri ngrasuk nyatunggil kalian sederek-sederek kawula. Amin. Dumateng sok sintena ingkang kantu tumemen seba wonten ngarsanipun Gusti, ngakeni sedaya dosa lan panalihipun ingkang sampun kedamel, keparingan sirahmatipun Gusti kados ingkang kaserat ing Lukas bab 50 ayat 18 nganti 19. Mekaten sraosipun. Roe Pangeran ngayomi ingsun awit panjenengane wis jebadi ingsun. Kadhawuhan martakake kabar becik marang wong-wong miskin. Lan panjenengane wis ngutus marang ingsun martakake luare para wong kang kinunjara sarta pule pandelenge wong wuta, ngluwari wong-wong kang katindes. Ngundangake taun kang dadi keparenge pangeran. Mekaten pawarta sirahmat kagem kita sedaya. Pinujiya asmanipun Gusti. Suwi tansah asukoreno kanthi ulat padang sumringah. Sami nyawang mitra ing kiwolan ing tengen kita atur salam raharja karono serahmat Tuhan kang paring pangaksama ing kita. Sami yo gesang rukun kalian satengah tiang punika dawuh Tuhan ring kita. Sumangga kita sami dedonga. Duh Gusti, ing wanci enjing menika kawula sami badhe mirengaken dawuh pangandikanipun Gusti. Mugi kersa ngendika Gusti, kawula mirengaken. Wonten Sang Kristus, Sang Sabda ingkang manjalma manungsa, kawula dedonga. Amin. Wawasan ingkang kapisan kapendet saking pangentasan bab 17 ayatipun 1 ngantos 7. Pangentasan bab 17 ayatipun 1 ngantos 7 ingkang mekaten suraosipun. Ana ing Masa lan Meriba. Sawuse mangkono sagolongane wong Israel padha budal saka pasamunan Sin. Lakune saka palerenan kang siji menyang ing palerenan sijine miturut dawuhe Pangeran Yehuwah. Banjur padha leren ana ing Rafidim. Nanging ing kono ora ana banyu kanggo ngombe bangsa mau. Wong-wong tumuli padha madoni Nabi Musa, ature. Kula panjenengan paringi toya supados sami saged ngombe. Pangandikane Nabi Musa. Yo kene kowe kok padha madoni aku lan padha nyoba marang Pangeran Yehuwah. Nanging sarehne wong-wong padha ngorong, mulane padha ngrundeli marang Nabi Musa, ature. Kenging menapa kula sami panjenengan angkataken medal saking Mesir? Jalari kula, anak-anak lan kewan kula sami pejah kasatan. Nabi Musa banjur sesambat marang Pangeran Yehuwah, unjuke. Menapa ingkang badhe kawula tandukaken dhateng bangsa menika? Sakedhap malih kawula temtu dipun benturi sela. Dawuhe Sang Yehuwah marang Nabi Musa.
Sira lumakuwa ana ing ngarepe umat kairinga dening para tuwa-tuwane Israel sawetara. Dene teken kang wis tau sira gawe nyabet Bengawan Nil iku gawanen nuli mangkata. La ingsun bakal jumeneng ana ing ngarepira, ana ing dhuwur gunung parang ing Horeb. Sira banjur nyabeta parang iku, temah bakal metu banyune. Satemah bangsa iku bakal padha bisa ngombe. Nabi Musa ya tumuli ngestokake kaya mangkono ana ing ngarepe para tuwa-tuwane Israel. Panggonan iku banjur diarani Masa lan Meriba. Marga wong Israel padha madoni lan padha nyoba marang Pangeran Yehowah. Tembunge, Pangeran Yehowah iku ana ing satengah kita apa ora? Mekaten pangandikanipun Gusti. Mazmur tanggapan saking kitab Mazmur bab 78 ayat 1 dumugi sekawan, kalajengaken ayat 12 dumugi 16. Kitab Mazmur bab 78 ayat 1 dumugi sekawan, kalajengaken ayat 12 dumugi 16. Kidung piwulang anggitane Asap. Duh bangsaku, piwulangku padha rungokno, pamicarane cangkemku padha tilingno. Aku arep buka cangkemku perlu medharake bebasan. Aku arep ngucapake cangkriman jaman kuno. Apa kang wis padha kita rungu sarta kita sumurupi lan kang diceritakake dening para leluhur kita marang kita ora bakal dak sidem tumrap anak putune. Nanging kita bakal nyaritokake marang para turun ing tembe. Pepujian marang Pangeran Yehowah lan kasantosaane sarta kaelokan-kaelokan kang wis katindakake. Ayat 12 dumugi 16. Gusti Allah wis nindakake kaelokan-kaelokan ana ing ngarepe para leluhure. Ana ing tanah Mesir, ana ing ora-ora Joan. Segera dipiyak para leluhur padha disabrangake, banyune didekake kaya bendungan. Ing wayah awan lakune para umat dituntun kelawan mega. Ing wayah wengi kelawan padanging geni. Gunung parang ing ora-ora Samun dipengkah, para leluhur mau tumuli padha diparingi banyu akeh kaya saka ing samudra agung. Saka ing parang Gusti Allah mijilake kali, grojoking banyune kaya bengawan. Waosan kaping kalih saking Filipi bab kalih ayat 1 dumugi 13. Filipi bab kalih ayat 1 dumugi 13 mekaten. Dadi sareh ning sajroning Sang Kristus iku ana pepeling, ana panglipuring katresnan, ana patunggilaning roh, ana sih katresnan lan piwelas. Mulane padha ngganepono kabungahanku kalawan mangkene. Dipadha sarujuk tunggal katresnan, tunggal budi, tunggal sedya, sepi ing pamrih utawa ngalembono kang tanpa guna. Nanging kosok baline klawan andhap asor kang sawiji nganggepa marang sijine luwih utama tinimbang awake dhewe. Lan saben wong aja mung mikir marang kebutuhane dhewe, nanging elinga uga marang kebutuhane liyan. Ing sajroning anggonmu padha urip bebarengan, padha kadunungana pangangen-angen lan pangrasa kang uga tinemu
ana Sang Kristus Yesus. Kang senadyan ngagem sipating Allah ewadene anggone sejajar karo Gusti Allah iku ora kaanggep bab kang kudu digagahi. Nanging malah wis nyuwungake sarirane piyambak lan ngagem sipating abdi sarta wis dadi padha karo manungsa. Apa maneh ing sajroning wujud manungsa itu panjenengane wis ngasorake sarirane lan sumuyut nganti seda ana ing kayu salib. Iya iku sebabe Gusti Allah banget anggone banjur ngluhurake panjenengane lan maringi asma marang panjenengane ngungkuli sadengahing jeneng. Supaya ana ing asmane Gusti Yesus kang ana ing langit lan kang ana ing bumi lan kang ana ing sangisore bumi padha jengkenga lan sakehing ilat padha ngakonana menawa Gusti Yesus Kristus iku jumeneng Gusti, murih kaluhuraning Gusti Allah Sang Rama. He para sedulur kang kinasih, kowe iku tansah padha mituhu, mulane padha tansah udinen karahayonmu kalawan wedi lan geter. Ora mung kaya nalikane aku isih ana ing tengah-tengahmu, nanging luwih-luwih saiki ing wektu aku adoh karo kowe. Awit iya Gusti Allah kang manut sak keparenge nuwuhake iya kekarepan iya panggawe ana ing kowe. Mekaten sabdanipun Gusti. Saudara yang dikasihi Tuhan, bacaan Injil hari ini akan menggunakan bahasa Indonesia. Sembari jaga-jaga kalau-kalau tidak ada ibadah bahasa Indonesia dengan streaming pada hari ini. Matius pasal 21 ayat 23 hingga ayatnya yang ke-32. Matius pasal 21 ayat 23 hingga ayat yang ke-32. Lalu Yesus masuk ke bait Allah, dan ketika ia mengajar di situ, datanglah imam-imam kepala serta tua-tua bangsa Yahudi kepadanya dan bertanya, "Dengan kuasa manakah engkau melakukan hal-hal itu? Dan siapakah yang berikan kuasa itu kepadamu?" Jawab Yesus kepada mereka, "Aku juga akan mengajukan satu pertanyaan kepadamu, dan jikalau kau memberi jawabnya kepadaku, aku akan mengatakan juga kepadamu dengan kuasa manakah aku melakukan hal-hal itu. Dari manakah baptisan Yohanes? Dari sorga atau dari manusia?" Mereka memperbincangkannya di antara mereka dan berkata, "Jikalau kita katakan dari sorga, ia akan berkata kepada kita, 'Kalau begitu, mengapakah kamu tidak percaya kepadanya?' Tetapi jikalau kita katakan dari manusia, kita takut kepada orang banyak, sebab semua orang menganggap Yohanes ini nabi." Lalu mereka menjawab Yesus, "Kami tidak tahu." Dan Yesus pun berkata kepada mereka, "Jika demikian, aku juga tidak mengatakan kepadamu dengan kuasa manakah aku melakukan hal-hal itu. Tetapi apakah pendapatmu tentang ini? Seorang mempunyai 2 anak laki-laki. Ia pergi kepada anak yang sulung dan berkata, 'Anakku, pergi dan bekerjalah hari ini dalam kebun anggur.' Jawab anak itu, 'Baik, Bapa,' tetapi ia tidak pergi. Lalu orang itu pergi kepada anak yang kedua dan berkata demikian juga. Dan anak itu menjawab, 'Aku tidak mau.' Tetapi kemudian ia menyesal lalu pergi juga.
Siapakah di antara kedua orang itu yang melakukan kehendak ayahnya? Jawab mereka, yang terakhir. Kata Yesus kepada mereka, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya pemungut-pemungut cukai dan perempuan-perempuan sundal akan mendahului kamu masuk ke dalam kerajaan Allah. Sebab Yohanes datang untuk menunjukkan jalan kebenaran kepadamu dan kamu tidak percaya kepadanya. Tetapi pemungut-pemungut cukai dan perempuan-perempuan sundal percaya kepadanya. Dan meskipun kamu melihatnya, tetapi kemudian kamu tidak menyesal dan kamu tidak juga percaya kepadanya. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Allah lan dipun gatosaken. Haleluya. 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 Saudara, perumpamaan Tuhan Yesus hari ini sederhana. Entah sudah berapa kali saudara mendengarkannya. Oleh karena itu saya duga dalam hati saudara timbul pertanyaan menggugat. Saya lebih mirip yang mana? Saudara, kisahnya memang sederhana. Ada dua orang anak yang diminta ayahnya untuk bekerja di ladang. Anak yang pertama bilang, aku tidak mau. Tetapi kemudian menyesal dan pergi. Sedangkan anak kedua berkata, baik Bapak, tetapi ia tidak pergi. Saudara, perumpamaan ini memang tidak berada di ruang hampa. Konteksnya adalah percakapan Tuhan dengan imam-imam kepala serta tua-tua bangsa Yahudi. Intinya mereka bertanyakan kuasa Yesus. Yesus tidak menjawabnya. Dia malah balik bertanya, dari manakah baptisan Yohanes? Dari surga atau dari manusia? Para pemimpin itu merasa terpojok. Bila mengakui adanya pekerjaan ilahi, lalu mengapa mereka tidak percaya? Akan tetapi bila menyatakan tindakan Yohanes hanya manusiawi belaka, maka mereka akan berhadapan dengan orang banyak yang percaya bahwa ia memang datang dari Allah. Pada titik ini, saudara, Tuhan Yesus membuat para pemimpin itu menyadari sikap mendua dalam diri mereka. Mereka tak mau memberi jawaban yang jelas dan hanya berkata, kami tidak tahu. Yesus pun menutup pembicaraan karena mereka tahu apa yang benar, tetapi mereka tidak mengakuinya secara terang-terangan. Artinya apa yang di hati mereka sungguh berbeda dengan apa yang ada di bibir mereka. Saudara yang di rumah maupun yang ada di gereja, imam-imam kepala ini bersikap seperti anak yang berkata ya, tapi tidak melakukan apa yang diharapkan. Orang-orang yang mereka anggap rendah, yakni pemungut cukai dan para pelacur, malah sebaliknya. Seperti anak yang pada mulanya menolak permintaan sang ayah, namun kemudian menyesal dan menaatinya. Saudara, pengertian menyesal dalam perumpamaan ini biasa dipahami sebagai memikirkan kembali atau meninjau kembali keputusan yang sudah dibuat. Ada usaha untuk tidak membiarkan diri terpancang pada keputusan yang pertama atau pada pandangan yang mati. Itulah yang terjadi pada anak yang pertama, saudara. Meski jelas ia mengatakan tidak mau berangkat, ia akhirnya toh berangkat juga. Boleh jadi ia mulai berpikir mengapa sang ayah memintanya bekerja di ladang. Apa tidak ada pekerja? Apa memang sangat perlu?
Tidak dijelaskan dalam perumpamaan ini alasan sang ayah, namun anak pertama jelas mengerti maksudnya. Dan ia yakin sebaiknya memang menaati perintah ayahnya. Saudara, mari kita telaah kembali kalimat sang ayah. Anakku, pergi dan bekerjalah hari ini ke dalam kebun anggur. Saudara, kalimat ini bukanlah sebuah kalimat atau perintah yang keras, melainkan tawaran halus. Terasa juga sapaan yang penuh kasih sayang. Anakku, pergi dan bekerjalah hari ini dalam kebun anggur. Isi permintaannya sendiri sebetulnya tidak amat berarti. Ada banyak orang yang menunggu bekerja di kebun anggurnya. Sang ayah meminta anaknya bekerja di sana justru karena ia mau menawarkan kesempatan. Dan lebih khusus lagi, ia menawarkan kesempatan bekerja hari ini. Saudara yang dikasihi Tuhan, baik yang di rumah maupun yang ada di ruang ibadah ini, tawaran bekerja di kebun anggur hari ini mengingatkan pada permintaan kepada Bapa dalam doa yang diajarkan Tuhan Yesus. Berilah kami pada hari ini. Dalam perumpamaan ini tunjukkan betapa sang ayah ingin memberi sesuatu yang dapat membuat anaknya mendapatkan sesuatu pada hari ini. Rezeki pada hari ini, dan itulah yang ditawarkannya dengan lembut. Berarti saudara, bisa ditolak, bisa tak dianggap penting, bisa diremehkan, tetapi Bapa itu tetap menawarkan, anakku, bekerjalah hari ini di kebun anggur. Bagi yang tadinya tidak mau tapi kemudian berubah sikap, tawaran itu pun masih tetap berlaku. Perumpamaan ini menggemakan tema kemurahan hati Allah yang ditawarkan kepada siapa saja, tetapi tidak selalu diterima dengan serta-merta. Yang kedua saudara, ini persoalan hubungan orang tua dan anak. Ayah itu meminta demi kepentingan sang anak. Ini bukan ayah tetangga, tetapi ayah kandung sendiri. Menaati permintaan ini sungguh logis. Bukankah anak-anak itu sejatinya sudah mendapatkan semua kecukupan dari orang tuanya? Dan ayahnya hanya minta dia bekerja di kebun anggur mereka sendiri. Ini bukan kebun anggur orang lain. Ini kebun anggur milik sendiri. Dan uniknya adalah ada juga yang tidak menaatinya. Ketidaktaatan itu sebenarnya patut dipertanyakan, mengingat hubungan antara orang tua dan anak tadi. Tidak taat kepada ayah tetangga itu wajar, tetapi enggak taat sama orang tua sendiri, sama ayah sendiri sungguh tidak wajar. Sekali lagi ini masalah hubungan. Itu pula lah yang terjadi di Masa dan Meriba, saudara. Ketiadaan air minum membuat mereka bersungut-sungut dan berkata kepada Musa, "Mengapa pula engkau mimpin kami keluar dari Mesir untuk membunuh kami, anak-anak kami, ternak kami dengan kehausan?" Di Masa dan Meriba mereka pertanyakan eksistensi Tuhan. Mereka bersungut-sungut dan berkata, adakah Tuhan di tengah-tengah kita atau tidak? Di sini agaknya Israel memang tidak belajar dari sejarah, saudara. Dan inilah yang diingatkan pemazmur kepada kita hari ini. Bagaimanapun mereka baru saja menyeberangi laut Teberau. Di Mara dan Elim Tuhan mengubah air pahit menjadi manis. Bahkan di padang gurun Sin Tuhan mengirimkan mana dan burung puyuh. Pertanyaan besarnya adalah,
mengapa Israel tidak sabar sejenak? Mengapa mereka tidak percaya bahwa Tuhan akan menolong mereka? Apakah Tuhan hanya layak dipercaya saat hal-hal yang baik diberikan? Lalu ketika hal yang buruk menimpa, maka dia tidak lagi menjadi figur yang layak dipercaya. Saudara, Israel agaknya lupa status. Hamba kok ngomel. Saudara, kedua kisah ini memperlihatkan kepada kita soal hakikat dan konsekuensi sebuah hubungan. Ibadah sejatinya merupakan cara kita untuk menghayati hakikat dan konsekuensi hubungan kita dengan Tuhan. Jika kita memahami bahwa Allah yang kita kenal melalui Yesus Kristus adalah Tuhan, maka serentak dengan itu kita berarti mengakui diri kita adalah hamba. Dan seorang hamba harus menaati Tuhannya. Harus menaati tuannya. Kalau dalam bulan September ini bersama-sama kita berada dalam bulan katekese liturgi, inilah hakikat ibadah itu, yakni saudara dan saya menghayati panggilan selaku hamba Allah. Dan selaku hamba Allah, saudara dan saya harus menaati Allah. Dan yang menarik adalah Allah menghendaki kita tidak hidup untuk diri sendiri. Ini adalah ibadah yang sejati. Keselamatan yang kita dapatkan perlu dibagikan agar orang lain juga merasakannya. Menarik disimak saudara dalam bacaan Rasuli pada hari ini. Paulus dengan sengaja memberikan nasihat konkret hidup sebagai hamba-hamba Tuhan. Nasihatnya adalah, hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, tanpa mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Semuanya semuanya serba satu, sehati sepikir, satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Mengapa? Karena Tuhannya ya cuma satu. Dan untuk yang serba itu, saudara dan saya harus menyangkal diri. Tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia. Yang ada seharusnya mengutamakan kepentingan orang lain dan saling memuji. Hanya dengan inilah saudara akan saling membangun satu sama lain. Itu berarti saudara dan saya dipanggil untuk belajar hidup sehati dengan kasih yang sama, dengan pikiran yang sama, dengan tujuan yang sama, yaitu pikiran Kristus. Janganlah melakukan suatu karena didorong oleh kepentingan diri sendiri. Kita bisa belajar dari para ibu sekarang ini. Saudara, ketika seorang ibu yang sedang mempunyai bayi, pagi-pagi terbangun karena bayinya merengek minta susu, apakah ibu itu mengomel? Tidak. Kenapa? Karena ini anaknya. Karena dia mengasihinya. Saudara, kalau kita hendak belajar mengutamakan kepentingan orang lain, marilah kita belajar dari ibu kita sendiri. Saudara dan saya pasti pernah merasakan kasih ibu itu yang tidak pernah mengutamakan kepentingannya sendiri. Tak gampang, saudara. Tetapi inilah panggilan kita dalam hidup bersama. Dan itu berarti menaruh pikiran dan perasaan Yesus Kristus dalam diri kita. Ingat, dialah Tuhan kita. Inilah ibadah yang sejati. Tak hanya untuk kita, tapi juga untuk orang lain. Tak hanya untuk kepentingan kita, tetapi juga untuk kepentingan orang lain. Apalagi di masa pandemi ini. Amin.
Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kula aturi jumeneng. Kita sami-sami mratelakaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Ingkang pitados dhateng Yesus Kristus, ingkang putra entang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang landang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta weradin, inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan mugi kasucèna. Kraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan mugi klampah ing bumi katya aning swarga, katya aning swarga klampahan. Kula mugi Tuhan paringi cekap rejeki ing dinten niki. Mugi ngapunten lepat kula, kados kula ngapunten ring sesami, lan sampun nandoken kula dhateng ing panggoda Tuhan uwalken saking piawon. Luwene Tuhan kang kagungan kraton saha wisesa sarta kamulyan kang ing salamiya. Para sedherek sumangga kita sesami dedonga syafaat. Ing wanci enjing menika kawula ngemeti sedherek patunggilan ingkang sakit. Inggih sedherek Pak Daming, Pak Habib, ugi Pak Gunawan. Mugi Gusti paring kegiatan, ketabahan, lan para keluarganipun paduka paringi kesabaran. Semanten ugi pasamuan ing mriki sageta paring peladosan ingkang sae tumraping sederek-sederek ingkang sakit kala wau. Panganti paduka lumantar peladosan dumateng sederek-sederek ingkang sengaja mundur saking pasamuan. Paduka piyambak ingkang saged mulihaken lan paring kegiatan. Kawula ugi nyuwunaken sih pitulungan tumraping anak-anak ingkang sami sekolah online. Kawula para tiyang sepuh ugi nyuwun panganti paduka
sageta nggulawentah anak-anak kawula. Kawula ugi masrahaken saben tiyang ingkang nandhang pergumulan gesang ing pandemi menika. Duh Gusti, mugi paduka kersa paring panganti lan paring kegiatan sarta ketabahan. Mugi ingkang nandhang rumiting gesang menika mangertosi lan sadar bilih Gusti tasih tetep ngawuningani lan paring sih pitulungan boten nilaraken. Ugi tansah nebihaken saking piyawon. Sampun ngantos kanthi krutaning gesang menika lajeng nilaraken dumateng paduka. Kawula ugi masrahaken tanah utara kawula lan bangsa tuwin pemerintahan kawula. Para pemimpin negari kawula paduka paringi kawicaksanan. Anggenipun netepaken keputusan-keputusan dadosa tentrem lan ayaming bangsa lan negari ing pandemi menika. Menika sedaya kawula aturaken wonten sih kadarman paduka kawula nyanyuwun. Amin. Duh Gusti mugi kersa miarsaken pandonga kawula. Duh Gusti mugi kersa miarsaken kya paring wangsulan. Duh Gusti mugi kersa miarsaken pandonga kawula. Duh Gusti mugi kersa miarsaken kya paring wangsulan. Duh Gusti mugi kersa miarsaken pandonga kawula. Duh Gusti mugi kersa miarsaken kya paring wangsulan. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sesarengan sami ngaturaken pisungsung kagem Gusti ingkang Maha Agung. Kalandhesan ayat pangatak saking Yakobus bab 3 ayat 13 makaten. Sapa panunggalanmu kang wicaksana sarta wasis, iku nuduhna panggawene sarana caraning urip kang becik, marga kawicaksanan kang tuwuh saka alusing budi. Puji syukur konco Gusti wet rahmat paduka tatan kandhatan ngasihi jenengan kawula santo syukur paringi pakaryan nadyan syukur dene kadang miturut tansah nandhang kasih. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sami jumeneng
Tetungga kangge pisungsung kagem Gusti. Duh Gusti Pangeran sesembahan kawula ingkang maha asih. Keparenga kawula sowan malih wonten ing ngarsa paduka. Ngaturaken sembah lan puji syukur kanthi gunging panuwun. Bilih Gusti sampun paring sesagetan kangge kawula sedaya. Ngaturaken pisungsung ingkang sampun kawula cawisaken kanthi ikhlasing manah. Mugi Gusti kersa nyucikaken saha amberkahi pisungsung kawula menika supados saged dados sarananing paladosan kangge sesami kawula. Dalah angluhuraken asma paduka. Matur sembah nuwun Duh Gusti. Sedaya dedonga tuwun panyuwun kawula menika kawula kunjukaken ing ngarsa paduka. Linandhesan wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Gereja prasasat paito neng tengah samudra, Kristus kang dadya panutan enereng lampahnya. Nadyan tan sepi bebaya ombak lan prahara, mesti tulus kang sinetya kisih ing sampurna. Angger tansal tan suwala mring sakung pangrehnya. Semboto witoto kalih sing rupeto. Hayo disetya tulang tinulung tunggal setya karya aning sang pamarta ngantos selaminya. Enerno atimu marang jagat, kawula sadhu ngeneraken manah dumateng jagat. Sami dening rasuka gesang minangka tiang pitados ingkang nengenaken kepentingan sesarengan. Wonten pangrehipun Gusti kawula badhe gesang sesarengan nunggal manah lan nunggal krentek. Pinujiya Allah Sang Rama lan Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Ingkang boten nate misahaken kawula saking sehipun sakmenika ngantos salami-laminipun. Pangeran Yuwa mugi maringaken berkah dumateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yuwa mugi nyunaraken cahyaning udananipun dhateng panjenengan lan maringaken sih rahmat. Pangeran Yuwa mugi kersa nungkulaken udananipun dumateng panjenengan lan maringaken tentrem rahayu. Amin, amin, Gereja prasasa